Pom oleh Mas Nugraha, Klaten.
Tenagane lembek. Ya kurang sih tenagane. Jadi Mas Arif, ini bocor ya apa? Apa selare ora iso madet ngono lho, Mas. Mas Arif bocor kabeh. Kan dia mesti beda lah, nak rapet karo ora. Dome kok katak ya? Ora iki biasane ora iki tamare. Omega ini. Oh. Sini Omega. Oh, berarti wes. Iya. Tapi orang muni Emery. Nah, ini kampret ya pasien muni Emery. Ini kampret. Iya, ganti sing kae, tapi muni. Pokoknya gerdilas ya, itu tugel nih kalau Mas Arif rembes kaya nah pikir uang sisa sing dandan kan tak dowe sisa